Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada lina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Hikmah yang ke-213, halaman 744. Kitab Tarjamah, Kitab Kuning Jusani, halaman 35. Bismillahirrahmanirrahim. La tudhishka waridatun ni'ami anil qiyami bihukuki syukrika fa inna dhalika mimma yahuttu min wujudi qadrika. La tudhishka, ojo bingungaken ing sira. Apa waridatun ni'ami, pira-pira perkara kang teka rupane pira-pira nikmat. Ayin ni'amu degese pira-pira nikmat alwaridatu kang tumeka. Al-mutarotifatu kang tumpo-tumpo, kang tumpuk-tumpuk, alaika ing atase sira. Anil kiami saking jumenengi bihukuki syukrika, lawan pirperhake syukur ira. Ai syukur maula tegese nyukuri ing bendoro alaiha ing atase ni'am. Biantaro klawan yen to ningali sapa sira ajza nafsika ing apesya waira antau fiati dalik saking nyukupi mengkono-mengkono hukuk. Patatruka mongko ninggal sapa sira asyukra ing syukur. Fa inna dzalika qonstune mengkon-mengkono bingung kebingungan iku mimma setengah saking barang yahutu kang lorot apa ma min wujudi kodrika saking wujudi pangkat iro. Ai inna allaha tegesis tunikus Allah ta'ala iku kot rafa'a teman-teman wis ngluhuraken sapa Allah kodroka ing pangkat iro. Waja'ala lan dadiaken sapa al-qalila ing perkara kang sedidik mingka saking siro didadiaken kasiron ingkang akeh. Qala ta'ala dawuh sapa Gusti Allah ta'ala man utawi sapa wae wong iku ja'a teka sapa man bil hasanati kelawan gawa kebagusan siji
falahu mengko iku kedue man asyru amsaliha utawi 10 pira-pira sepadane hasanah. Mulane falatabkhas mengko aja nyuda sapa sira nafsaka ing awak ira hakoha ing hake nafsuka watahutoha watahutuku watahuto lan ojo nglorot sapa sira ing hakoha angkodriha saking pangkate nafsuka patoroha mongko ningali sapa sira ing nafsuka sira tingali ajizatan ingkang apes ani syukri saking syukur bisa babi kasrotini ami kelawan sebab akei pira-pira nikmat wadhalika temungkun mengkono ru'yah fataroha iku minah jali setengah saking budu kama lautarok takoyo yento ninggalaken sopo sira asyukra ing syukur alaiha ing atasini am listiklaliha kono milang-milang kidik ing ni'am ku oleh duweni ni'am oleh duweni ni'am ku leh maknane kelintu listiklaliha kono oleh milang-milang kidik ing ni'am milang-milang kidikku menganggap sedikit finadorika ing dalam pandangan niro palhamilu mongkote perkara kang mendorong ala tarki syukri ing atase ninggalaken syukur ala nikmati ing atase kenikmatan iku ahadu amro ini salah sijine perkara luru sasijine perkara luru iku nomor siji fataroha ajizatan anis syukri garisan nomor kalih niku fataroha ajizatan anis syukri sing nomor loro listiklaliha fi nadorika wa kulun utai saben-saben siji min huma saking amro ini iku madmumun diwudu wa min syukri lisanilan iku setengah saking syukure lisan zikrullah utawi zikir ing Allah nyebut asmane Allah wa min hulan iku setengah saking zikrullah ngaten iku setengah saking zikrullah mboten syukri lisan al-baqiyatu sholihat utawi piro-piro perkoro kang tetep as-sholihatu kang bagus-bagus alati kang turkaru kang disebut-sebut opolati akibat sholawati ing dalam sa'wuse piro-piro sholat titik tamakkunu halawatil hawa. La tudhishka waridatun ni'ami anil qiyami bihukuki syukrika fa inna dhalika mimma yahuttu min wujudi qadrik jangan membingungkan kepadamu datangnya kenikmatan Allah
yang berlimpah ruah. Buka kurung bertimbun-timbun untuk menunaikan kewajiban mensyukurinya. Sebab perasaan yang demikian itu berarti merendahkan harga dirimu sendiri. Jangan membingungkan kepadamu datangnya kenikmatan Allah yang berlimpah ruah, bertimbun-timbun untuk menunaikan kewajiban mensyukurinya. Sebab perasaan yang demikian itu berarti merendahkan harga dirimu sendiri. Para bapak dan para ibu, tiang awam, kalian tiang khas niku benten. Tiang awam, tiang ingkang tasih mandeng lahir. Tiang ingkang ibadah dereng raosaken nikmat. Dibanding kalian tiang khos, tiang ingkang sampun memandang hakikat yang sudah sangat-sangat merasakan kenikmatan Allah, merasakan ibadah kepada Allah, sudah merasakan nikmat. Wong awam niku nek ibadah niku sik meksa. Ibadahku rasane pahit, gak enak. Krono ibadahku rasane pahit, gak enak, sik dipaksa dhisik. Nek tiyang ingkang pun khos niku ibadahku nikmat. Mboten perlu dipaksa. Malah ibadah niku ngerem. Ngerem saking rasa nikmate sampai ibadah ku terkadang ngesuang nek mboten direm. Tiang-tiang awam menawi nampi nikmat kuwadah niku duwemen cobi. Pendengar nek diparingi awak waras gak tau loro demen, diparingi usahane maju demen, diparingi bojone manut demen, diparingi tokone laris demen, diparingi sawahe metu demen, demen. Niku pancen wong awam. Nek wong khos diparingi nikmat sing tumpuk-tumpuk niku tambah ajri. Tambah ajri. Ngapa tiyang awam niku mboten pati ngerti? Nek diparingi Allah kenikmatan ku imbalane ning Allah kudu ya apa niku mboten ngerti. Padahal di paling nikmat kadah ni, kono imbalan ni wajib syukur. Okay. Wong awam kebanyakan malah mboten. Ben sing patek ora pati duwe biyen ngwajine sregep. Ora pati duwe biyen jamaahe sregep.
ora pati duwe biyen iku diundang tangga kenduren ngono slegep teko. Bareng wis mobil duwe omahe bertingkat usahane maju ngaji hikamku dada. Selamat tinggal. Jamaah dada. Selamat tinggal. Diundang tonggo tahlian malah paling-paling sempole ayam. Wah niki wong awam. Rumangsane kebahagiaan hidup niku melimpahnya materi. Nek materi niku melimpah ruah, inilah tujuan hidup. Iku wong awam. Mboten ngerti kewajiban mensyukuri nikmat niku mboten ngerti. Padahal mripat mboten sakit saged nyawang ku wajib disyukuri. Lesan saged ngomong niku wajib disyukuri. Irung saged mambu niku wajib disyukuri. Kuping saged pireng niku wajib disyukuri. Tangan saged obah niku wajib disyukuri. Sikil saged melampah niku wajib disyukuri. Usaha-usaha saged melampah niki nggih wajib disyukuri. Jadi tiyang sing khos niki para ibu lan para bapak oleh karena kenikmatan Allah tumpuk-tumpuk. Kenikmatan yang sehubungan dengan tubuh saja pun mboten saged ngitung. Nggih. Cobi mulai saking lahir nganti saiki mripate iso ndelok terus. Pada mripat ning kene wis picek balekno saged melek malih pinten biayae. Nggih. Mripat niku kenging katarak wonten tok nyopot katarake niki 10 juta lho Pak. Nggih. Niku harganya penglihatan dereng kuping dereng liyane jajale setruk ngoten tangane mboten saged obah sikil mboten saged obah mesti piambe kodho ning dokter dokter saged marasno lah mbok 500 juta kula turuti dok nggih estu. Niku padha ngobano teng ngobano sikil tok niku pun miliaran harganya. Tapi mulai lahir sampai sepriki niku saged sehat koyok ngene pundi leh nyukuri. Wong awam mboten ngerti, nyukuri niku mboten ngerti. Mulane kenikmatan tumpuk-tumpuk niku biasa-biasa, malah dianggap seneng. Tapi wong sing khos niku malah susah. Jadi kenikmatan sing tumpuk-tumpuk niku malah bingung. Bingung apa? Bingung khawatir mboten saged memenuhi mensyukuri kenikmatan sing tumpuk-tumpuk niku. Niku khawatir mboten saged nggih memenuhi mensyukuri kenikmatan. Para bapak mulai zaman nabi-nabi ingkang riyin nggih. Mulai zamane Nabi Dawud, Nabi Musa sak teruse sampai zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki khawatir sangat-sangat mengkhawatirkan mboten saged nyukuri kenikmatane Allah Subhanahu wa taala. Ning para bapak krono peringatan-peringatan saking Allah. Aja kuwatir, mergo sliramu tak paringi bisa nyukuri. Saterusé sampai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dawuh. Allah maring kenikmatan yang kedua maringi bisa nyukuri. Sampai tekan wali-wali sampai hikam niku Syekh Tajuddin Ibnu Athaillah Sakandari ya dawuh aja sampai bingung no awakmu.
Ojo sampai bingung, kuatir gak bisa nyukuri. Mergo nek awakmu merasa tidak bisa nyukuri, gak bisa nyukuri, iku berarti merendahkan dirimu sendiri. Mergo wong niku nek merasa mboten saged nyukuri, tambah mau syukur. Saku gak iso nyukuri, wis sisan gak syukur pisan. Siji jalarane wong mboten syukur niku. Terus nomor loro jalarane wong mboten syukur niku mboten ngerti kenikmatan, upama diberi kenikmatan menganggap kenikmatan itu kecil. Nggih. Coba monggo dirasakno. Selama niki kula njenengan duwe mripat saged ningali ra kenikmatan kecil. Mergo wis biasa. Kuping saged ngrungu niku nggih kenikmatan kecil. Sikil saged mlampah kenikmatan kecil. Rumangsa niku kula sampeyan niku kenikmatan sing gedhe niku nek langsung jegelek oleh dhuwit 1 juta niku kenikmatan gedhe. Padahal 1 juta itu kecil dibanding kalian meripat saged ningali. Rumangsa ini nyambut gawe teng pasar sehari mendapatkan 1 miliar itu kenikmatan yang maha agung. Pada 1 miliar itu nek dibanding nggih mbek kesehatan tubuh iku isik larang kesehatan tubuh. Para bapak awake dhewe saged ambekan niku lho, ambekan iki mbutuhne oksigen. Mulai lahir sampai sepriki sing sampean cedhot niku mun pirang puluh tahun. Padahal kadung mboten beres organe tubuh, nggih. Sing jenenge oksigen sak tangki niku pinten? Regane 200.000, 250.000 disedhot namung pinten dinten. Lah kok pomo sampean kan bayar wis cilik nganti saiki ngoten kuat. Tapi dianggap kecil niku. Dianggap kecil. Lah, oleh karena kenikmatan yang besar itu orang awam menganggap kecil, akhirnya orang awam enggan bersyukur kepada Allah. Sing nomor loro wau, sing nomor siji wau, merasa kegeden kenikmatan nggih, akhirnya merasa tidak kuat untuk mensyukuri, sisan gak syukur pisan nggih, mergo ngerasa gak kuat. Ya tunggale kula sampeyan duwe utang kegeden utang, mergo nyaur angel sisan gak disaur pisan, melayu wae nang Malaysia. Ora kok dicicil malah tinggal melayu. Mergo merasa tidak mampu untuk membayar, melayu pisan. Nah, para bapak mulane diberi peringatan, aja sampai bingung, aja sampai bingung. Ya, mergo Allah itu wis memberi jalan ya supaya kamu bisa mensyukuri kenikmatan. Gusti Allah ku wis paring lakonmu sing titik barang sing apik ku didobelno mbek Gusti Allah. Nglakoni apik pisan dibales ping 10. Nggih. Manja bil hasanati falahu asru amsalia. Lah nyukuri-nyukuri kenikmatan niku ana kalane nyukuri kenikmatan bilisan. Nyukuri kenikmatanku ada kalanya bil qalbi. Nyukuri kenikmatan ada kalanya bil jawareh. Para bapak, nyukuri bilisan iki didawakan kalian
Syekh Sahal bin Abdillah At-Tustari radhiyallahu anhu. Ma min ni'matin illa wahal walhamdulillah afdalu minha. Wa ni'matul lati alhamma biha alhamda afdalu minal ula. Li'anna bisukri yastaujibul mazid. Sahal bin Abdillah At-Tustari, gampangannya ojo bingung, ojo khawatir gak bisa nyukuri. Berku Allah kuwis nyediani maring sira nyukuri nikmat. Tiap-tiap ada kenikmatan datang kepadamu, banjur terus liramu muni alhamdulillah. Kenikmatan banjur nyukuri alhamdulillah. Ana kenikmatan umben-umben mbok cekel cek bismillahirrahmanirrahim mbok umbe kleket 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 alhamdulillah. Ucapanmu alhamdulillah kuluh utomo kadimang kenikmatan iku. Ucapanmu alhamdulillah kuluh utomo kadimang kenikmatan banyu sing mbok ombe iku. Meripatmu bisa nyawang iku merupakan satu kenikmatan. Banjur mbok syukuri rumangsa bisa nyawang iku kenikmatane Gusti Allah. Terus awakmu muji ning Gusti Allah alhamdulillah. Para bapak, ucapan alhamdulillah niku bukan main. Nggih. Di ucapanmu alhamdulillah kuwi utama kanthimang kenikmatan mripat bisa ndelok bukan main. Lajeng sikil saged mlaku jurune ati meningkatkan bahwa bisa berjantu sakut kenikmatan dari Allah. Banjur kula sami nyebut alhamdulillah. Sebutan alhamdulillah ku luwih gedhe katimbang kenikmatan sikil bisa berjalan. Nggih. Buktine apa? Buktine wong iku nek syukur bakal ditambahi. Niku nudun ucapan alhamdulillah itu adalah syukur lebih besar daripada kenikmatan, mulane diberi bonus sampai Gusti Allah. Nek gelem syukur diberi bonus, diberi tambahan. Gusti Allah menyatakan dalam Quran, la in syakartum la azidannakum. Nek kowe gelem syukur tak tambahi. Maka berarti kenikmatan ku dibanding dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin sing bener mlebur njerone ati. Nggih. Niku isih gedhe alhamdulillahirabbil alamin. Para bapak mulane ana wong diberi kenikmatan sandangan. Nggih, baik sandangan itu baru ataupun pakaian itu lama. Nek wis pakaian iku digawe banjur muni alhamdulillahilladzi kasani hadzas sauba min ghairi haulin minni wala quwwah. Di satu merupakan syukur, dua merupakan tabri'ah kebebasan dari merasa punya daya dan kekuatan. Min ghairi haulin minni wala quwwah niku artinya ini bukan daya dan dari kekuatan saya. Ini semata-mata hanya kenikmatan Allah. Nganggo pakaian niku lho, nganggo pakaian
Duku selama niki duku sik lali napa nggih ngelali ngoten kok ora tau muni iku. Blak-blek dikon maca panggah lali mawon. Heh, yo panjen ketutupan ilinge. Tinggal nganggo pakaian, nganggo pakaian. Nah, wis digawe ndonga alhamdulillahilladzi kasani hadza sauba min ghairi haulin minni wala quwwah. Segala puji bagi Allah yang mana Allah telah memberi pakaian aku ini tanpa daya dan kekuatan dari saya. Namun meniku tencok sing mlebu njurune ati bener-bener syukur niku dosa kula sampean kabeh disepuro mbek Gusti Allah. Nggih. Pun Bapak wis diberi kenikmatan nganggo pakaian, diberi kenikmatan ana sandangan, diberi kenikmatan bisa menggunakan saged damel niku kenikmatan, Pak. Enten pakaian ngangge ga iso, coba wong setruk kon gawe ayo, ra iso. Wong setruk sagete ndamel dibedil dhisik lengene niku. Niku mawon didamelaken. Dadi ngangge pakaian ku siji diberi kenikmatan pakaiane, nomor loro diberi kenikmatan mampu menggunakan. Ku kenikmatan. Mulane banjur terus muni alhamdulillahilladzi kasani hadza thauba min ghairi haulin minni wala quwwah. Disepuro dosane. Nggih. Sepuro dosa niku bonus. Bonus la azidan laku. Diberi kenikmatan sandangan, diberi kenikmatan bisa menggunakan, kenikmatan gelem syukur lazi dan akum tak tambahi tak sepuro dosamu. Niki berarti para bapak nggih syukur alhamdulillah ku lebih besar daripada kenikmatan. Nggih. Iku dawuh Syekh Abdullah At-Tustari. Nah, syukur bilisan niku nganggo zikir. Nganggo zikir, zikir maring Gusti Allah. Dikir niku para bapak, masya Allah. Waladzikrullahi akbar. Waladzikrullahi akbar. Dawuh Gusti Allah wonten surat Ankabut ayat 45. Waladzikrullahi akbar yakti dikir maring Gusti Allah wadah lebih besar. Zikir niku lebih besar daripada ibadah-ibadah yang lain. Wala zikrullahi akbar. Sungguh berzikir kepada Allah adalah maha agung. Mane para bapak wong badhe sembahyang ku mboten kenek tinggal Allahu akbar. Nggih. Sembahyang mesti harus Allahu akbar. Kulwe agung. Mboten kene Allah ba diganti subhanallah. Mboten kene Allahu akbar. Wala dzikrullahu akbar. Dzikir pada itu adalah sangat-sangat agung. Mulane kanggo mensyukuri mensyukuri Allah dzikir, dzikir bilisan termasuk alhamdulillah. Niku dzikir bilisan. Termasuk zikir bilisan maca al-baqiyatus sholihat. Al-baqiyatus sholihat kapani digandeng subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Nek diganding kados ngoten biasane sok lali. Nggih. Sok lali.
ayo njajale diangen-angen awake dhewe saben dina kroko maca ngoten. Kira-kira maca ngoten nggih pinuju eling tok mawon. Oh nek eling ngaji kuwi maca al-baqarah sholihat maca. Nek wis ora maca nek ora eling ya ora maca. Jadi ini ku dereng rutin berarti. Kapan pun mengerteni bahwa al-baqarah sholihat itu ada merupakan zikir yang untuk mensyukuri semua kenikmatan. Niki syukur-syukur sing bilisan. Anallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Tiang-tiang ingkang haji ngubengi Ka'bah niku. Nggih niku dungane subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ngenten donga ubengan pertama diluk tok menampung satrusé nggih niku subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Sa'i nggih ngoten subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Niku pancen hebat tiap-tiap kalimat niku tumbuhlah tumbuhan di surga. Nggih. Sing besok bakale badhe dipaneni piyambak-piyambak. Nggih. Kapan niku supen maos niku enten al-baqarah sholihat secara pedhut-pedhut yang dilakukan setiap selesai sembahyang. Mulane bersembahyang aja turu. Persembahyang ojo mingkrih. Persembahyang ya ojo terus meneng wirid dan bareng mbek imam. Mergo setiap sembahyang wiridane mesti enek subhanallah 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 33. Alhamdulillah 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 33. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 33 34 nggih. Dadi pas genepin ten 100 barengan terus la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Iku digandeng lak dadi al-baqarah sholihat. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Nggih. Aja sampai tinggal wiridane batu salat. Iwa bian pondok induk ini pondok tengah bersembahyang mengkri lari santri getak bawa balik man laisa lahu wirdun fawakirdun wong sing gak gelem wiridan iku bedes man la adaba lahu wajaba lahu santap. Man laisa lau adab wajab alai santab. Mereka jamaah gak wiridan ku ganti tonton kromo. Kancane sik lungguh penak dilangkai. Nggih, dilangkai budal metu. Gak ditoto kromo ngelangkai wong. Dan bayi waku dawuh orang ditoto kromo. Man laisa lau adab wajab alai santab. Wong sing gak duwe adab ku wajib disantap ngono. Masyaallah. Nah niki saking pentinge bersembahyang wiridan. Dene pendapat bar sembahyang buyar yo sak karepmu kono. Nggih. Jene fantasiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Nggih. Iku ora kok bar assalamualaikum langsung fantasi rumoten ya wiridan dhisik kok nggih. Wiridan dhisik. Sebab niku wau mensyukuri kenikmatan. Niku bacaan-bacaan sekitar subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar kali la ilaha illallah. Dereng sanese nggih. Dereng bacaan-bacaan sanese istighfar
sing maca ayat kursi, sing maca innaddina indallahil Islam. Oh niku sangat ageng nggih. Pahalane ageng sangat sampai terangaken sinten sing maca niku dosane walaupun kazabatil bahri diampuni mbek Gusti Allah. Tiba sembahyang maca ayat kursi, maca laqad ja'akum, bajur maca innaddina indallahi Islam kulillahumma malikal mulk. Iku para bapak ana maca tah hadis niku. Bar sembahyang maca niku diampuni dosanya walaupun dosanya seperti buih di lautan. Lagi kabeh bacaan-bacaan sing diparingaken Gusti Allah liwat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam niki sedaya bernilai tinggi. Nggih. Di samping niku juga merupakan mensyukuri sedaya kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala. Niku baru kenikmatan-kenikmatan napa yang disyukuri dengan lesan. Rafi'ah bani Dawud alaihissalam, Nabi Dawud alaihissalam niku nate matur ngeten Ilahi, duh pangeran kula, Ibnu Adam laisa fi sya'ratun illa wa tahtaha nikmatun wa fawqaha nikmatun. Amin aina yukafiuka fa hallahu taala ilaihi ya Dawud inni uti al kafir wa ardo bil yasir wa inna syukra dalika anta lama annama bika min nikmatin famini. Nabi Dawud nate matur ya Allah Gusti anak Adam niki kenikmatan pengenku kuata sangat. Saben-saben rambut setunggal niku ngandapi rambut niku kenikmatan, nginggili rambut kenikmatan. Perlu bapak kenikmatan lho, rambut sitok niku lho. Ngisore rambut niku anek kenikmatan, duri rambut enten kenikmatan. Nopo ngisore rambut empote niku saged ngodotno rambut. Lah modote rambut iku kenikmatan. Ayo saiki njajale bocah nom-nom ku gundul na yo. Ra koyo tuyul mbek Mbak Yul. Lu rambut sakit tukul kuat niku satu kenikmatan. Rambut mboten brondol, berarti ngandapi rambut iku tertancap dengan kuat. Rambuti sakit modot, duri niku sakit modot, kenikmatan. Rambuti wutuh mboten pecah. Pada rambut niku mahkota bagi wanita. Wong itu ayu kaya apa ganti rambut sapa sing butuh. Pada sing kanggo yududu iku. Tapi aja ganti rambut ngono ayo. Tawa-tawane gak gelem. Moh kaya tuyul. Iku kenikmatan, ku satu rambut. Napa saged jangan ngitung rambut sampean ayo. Iku nek ditung jajale kenikmatane sepira. Mana jeneng Nabi Daud matur kajeng kados pundi Gusti? Anginipun saged memenuhi syukur dhateng panjenengan. Wong satu rambut saja bawahnya dan atasnya satu kenikmatan. Nggih. Napa saged nyukuri dhateng panjenengan? Ajeng Gusti Allah jawab, nggih. Daud sak temene ingsun kumaringi akeh. Kenikmatan
pirang-pirang sing tak paringno wis mboten saged ditung. Malah dawe Quran, nek upamane kenikmatane Allah teng menungso niki kok ditulisi. Kok ditulisi. Nggih, ora Bapak. Segoro dadi mangsi, cabang-cabang tumbuh-tumbuhan menjadi pulpennya. Kanggo nulisi kenikmatane Allah ku segoro sampai sat. Kenikmatane Gusti Allah masih banyak yang belum ditulis. Mboten cukup mangsi sak segoro. Nggih, ajal. Nek sampean ngitung ngoten kira-kira kenikmatan mripat tok iku lapisane ana pira? Urat-urat sarape ku maceme ana pira? Nggih. Mripat sampean saged obah-obah ku pegak kenikmatan. Nggih. Wong enten lare bojone kula ku anake wong sugih, bocah wayu. Nek merem nek turku merem sisih sing sitok gak iso merem. Niku mboten payu rabi kok. Dadi nek tilem niku mripate melek sisih. Sisih saged merem, sisih mboten. Nggih. Wah, wong tuane bingung. Wong e sugih anake ayu, ngur mripate gak iso merem tok lho. Tawa-tawane garo sing gelem. Betawono santri berang dilalah ya moh. Wedi nek turu melek sisih. Mulih temenan niki mboten guyon. Akhire sowan dateng Kyai Sodik ngene watu terus pundi yai anakku lho niki. Kutawa-tawaken mboten purun padang ya ayu rupane. Napa ngene mung mripate mbesaket marem setunggal. Loh aja to. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amina fi tariqatihim wa mu'afati minal tani rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani rabbi Dibarakatihim wa dinal khusna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.